Ayo Rut. Iya. Agus ketuk yo nembak. Blonot. Blonot. Nembak. Wis. Ya. Stop budaya. Ayo. Yo. Awas, awas. Oh. Lok. Oke. Bundut, awas. Oh. Iya. Iya. Oh. Iyo. Iya. Iyo. Iya. Lo. Oh. Iya. Lo. Lo. La. La. Lo. Yo. La. Yo. Yo, ning atiku tansah kudu angguyu semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang semu gawe bombonge atiku ora turu aku ngipi dadi ratu mukti elingku nganti saiki rino wengi tak pundi saya aji uga laku utama tetap langgeng Sumbang semu gawe
Kembang jambe atiku ra goyang dhewe angulati manis semayang sari lencer kuning tibane emas sinanding tembang siraganing alus bebudene kembang jambe arum kadane wau tayangan nggonku kepranan yuk yuk bos Cipta budaya. Ayo ger. Ayo lo Mas Gomgom. Hae. Hao. Hae. Hao. So. O e. Yo. Ayo. Ayo. Oh, ho la. Ayo Pak Eko. Ayo. Ayo Mbak Astu mangu-mangune diaturke. Pokoke sing kepenak cipta budaya lho iki. Ayo lo Mas Dan, goyangane. Mas Mbok kalian Mas Eko. Lalu ki Pak Eko. Lagi wae. Ayo. Aturan pilarang mirsani putra wayah cipta budaya. Ayo. Ayo. Tuh gentak-gentuk. Yayan ngombe. Lali dong. Ombene banyu putih. Apa mimik liyane? Apa kowe njaluk Mas Ebeng? Dek, haus. Mas Eko haus. Sing rada butek apa bening Mas Eko? Iki Mas Tombok apa rada bening tapi tutupe beda. Tutupe rada emase ya. Emase. Ayo Mas Pramu. Ayo Mas Pram. So. Lo. Yo.
Goyangane. Satu. Rongan foto beling, rene otak tempiling, sindene kaya maling. Yuk. Iya. Iya. Hae. Iya. Hae. Hae. Yuk. Hae. Hae. Jos. Iya. Yo. Ayo Ron. Bangga oke Ron. Oke. Iya. Bangga dikayang nih. Oh, yo. Lo. Yo, ya, lo. Jebule kekuatane Kang Pramu ngedap-ngedapi mak yo kuat ngayahi bejiban Lok. Sapa kae lo kok mung ngandang bae ke apa sing dikarepake rono rene lo rajena lungguhe mbok iya kandha terus terang bae aku bingung nduk jalaran slirane cah ayu sing tak pikirake rina wengi mung katon slirane la iya apa wis ana sing duwe alah tresnaku setengah mati mbok mawas diri aku kang sago ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kaki nini amit-amit jabang bayi sapa kae lho kok mung mandeng wae ke apa sing dikarepake rono rene lho rajena lungguhe mbok iya kandha terus terang wae aku bingung nduk jalaran slirane
pikirane la iya wis ana sing duwe ala tresnaku setengah mati kok mawas diri aku mung sago ngenteni aku ra janji kapan bisa urip mukti nganti kaki nini amit-amit jabak bayi yo iya yo ayo lo hae ho hae sak penakmu jam ditresno karo auraku ananging saikine kowe malah lali karo aku ela isin yo plaku tuku sandal lalu aku jual mahal isin yo kowe ngomong geti karo aku seneng sebel apa maneh tresno nanging saikine raliya kowe sibuk ngrayu aku ela asik mbak yang aja ngono ngomong sak penake kepenake kepriye to Dik kowe malah balik tresno
Langit mendung kutha Ngawi beres Mbah Bayan. Wong udane tak sisihne ning atas kok langit mendung kutha Ngawi. Cipta budaya. Ayo Mas Sutris. Ayo lah Mas Putut. Sugeng rawuh Mas Dwi. Heeh. Cukurane kaya klonthong malah. Yuk, yuk. Oh. Lok. Ayo. Lok. Iya. Yuk, goyang sithik. Esek-esek. Ha hei. Ha ho. Yuk. Ha hei. Jos. Yo. Oh. Ayo Bok. Mas Eko dadi. Mas Eko dadi. Aroma. Mas Badi. Rene Mas Badi. Pak Banjar jaran Mas itu. Ayo. Ayo Mas Slamet taruh jaran. Ayo. Kok Pak I. Dari gilirane Pak I macak. Ayo Pak Nan karo Pak I. Ayo. Wah. Iya. Awas yo, Ndok. Iya. Yuk. Lok lah ayo. Pak Duer, Pak Rino aja mboten derek nika. Lah. Oh. Ayo lo sing sayo. Bos Agung, keluarga besar dari GB Audio Kantoran Winarak wonten Siang Mulya. Rada rene lho, Bos. Pamundhut saking panjenengan Mbah Bayan Langit Mendung Kutha Ngawi Pak Agung. Dipinangkani Mas Sutris. Ya panggah dipinangkani. Karo dadi ya kayake kepenak iki ya Mbah Bayan. Hei. Oh. Ya. Ha he. Iya Pak Kirun gek Pak. Ha he iya. Bar ngene Pak Kirun. Pak Kirun ketuk. Ora, iki kok kanca-kanca bradul ya jaran ngono iki. Apik. Ayo ketut. Ayo.
sing marai Allah cipta budaya jaranane oe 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 Pak Mirun monggo mriki lho Pak Mirun tahu takoma baju kuning siapa yang punya ngono apa piye ikarane ayo bangun nekane yuk makan mangap megap bujangan mong kalia kiprah terus jadokkan gunang reang kanyoto gawe gembira Lok ayo kan. Ayo mbok penyapa mbok. Lok